jam 8. Wes pokoke dikatamno iki. Gak sedelo wae. Wakilah gebut wae. Wakilah dikatakan oleh maring sebagian ulama, ka'ana wajahahu. Kaya-kaya temen sedune wajah Kanjeng Nabi, praupane Kanjeng Nabi iku kal komaru seperti rembulan. Dikatakan kepada sebagian ulama bahwasanya wajah beliau Nabi bagaikan rembulan. Wajah beliau Nabi seakan-akan wajah beliau Nabi iku bagaikan rembulan. Ora faqala mongko ngendika sapa ba'duhum sebagian ulama lagi bal atwa minal qamar. Bukan seperti rembulan, bahkan lebih dari itu. Bukan hanya seperti rembulan, tapi wajah beliau tapi lebih dari itu. Bal atwa balik luweh padang minal qamari katimbang rembulan. Dalam yahul ing dalam nalikane orang ngalang-alangi dunahu ing dalam ngisore al-qamar apa sing orang ngalang-alangi apa al-ghamamu mendung. Wajah beliau Nabi itu bagaikan rembulan. Bukan, ora kayak rembulan, gak, lebih dari itu. Bahkan lebih cerah daripada itu. Ya kayak ade lho, kayak ade. Kowe lho uripmu kok kang sitok kae. Parlan kae kok. Aku ngerti dihapusi wae. Tukang ngapusi. Ulah, ora trimo tukang ngapusi. Bolak-balik dhek ngapusi terus. Tingkatannya ngono kuwi. Lho, welek, ora welek fitnah iku. Wah, lebih jelek. Parah wong kae sikapnya. Nek Kanjeng Nabi ngono kuwi padha wae. Kanjeng Nabi terang bagian rembulan, bahkan lebih dari itu. Bukan hanya seperti rembulan, tapi melebihi itu semua. Kanjeng Nabi. Faqala qad ghasya kan teman-teman ngliputi ing Kanjeng Nabi apa jalalu keagungan. Wantala dadi tutuk ilahi maring Kanjeng Nabi apa kamalu kasempurnaan puncak klimak daripada beliau Nabi ku sempurna. Pokoknya Kanjeng Nabi ku fauqal makhluqat tahtal khaliq. Pokoknya Kanjeng Nabi di atas seluruh makhluk, di bawah Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Rasul. Qala ba'du wasifi. Kala ngendika sapa ba'du wasifi sebagian wong kang nyifati pira-pira wong kang nyifati Kanjeng Nabi. Mara'aitu qablahu wala ba'dahu mithla. Mara'aitu ora ningali sapa ingsun qablahu ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi wala ba'dahu lan ora ningali ing dalem sawise Kanjeng Nabi mithlahu ing ngumpamani Kanjeng Nabi. Sebagian orang-orang yang menyifati keindahan, ketampanan, kehebatan, keagungan Kanjeng Nabi berkata, aku tidak pernah melihat orang sehebat beliau Nabi dan sebelum beliau Nabi. Tidak ada orang-orang yang mampu melebihi kehebatan beliau Nabi. Yang bahkan menyamai pun tidak ada kok melebihi. Menyamai pun tidak ada. Sing madani gak enak. Apa meneh kok ngluweh. Kaya ajiz mongko apes lho apa lisan Allah bali iki. Lisane wong sing ahli bala kok. Ida aroda ing dalem nalikane ngarepake sapa al-baligh apa alisanul baligh ngarepno ing ayo sia ing arep ngitung sapa al-baligh sing ahli balaghah fadlahu ing kelebihane Kanjeng Nabi. Mereka orang-orang yang ahli balaghah itu tidak akan mampu ketika mereka mau menghitung keutamaan yang ada pada beliau Nabi. Ahli balaghah disifati kaya ngono pemeneh kita. Wong ahli balaghah ahli bahasa yang tidak akan pernah mampu meliput keseluruhan keutamaan beliau Nabi. Apalagi kita yang amatir sing ngene iki. Yes. Pokoknya mulai kita awak dhewe ora iso terok ngono kuwi. Lah kita manut karo ulama. Carane maca kitabe ulama ya ngene iki. Enek-enek ada kelebihan tersendiri lah. Ora kok terus jelek-jelek banget enggak. Wa subhanaman mongko maha suci zat khoso kang wis nertentukake sapa manhu ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam bil mahalli ing dalam derajat al asna kang banget luhure. Bil mahalli ing dalam panggonan al asna kang banget luhure. Wa aslan ngisroake bihi kelawan gawa Kanjeng Nabi ila qobi qasaini maring qobi qasain. Ya ini tak terangno kae bas burdah. Qobi qasain iku jarake iki Qur'ane ya ono. Ya keterangane qobi qasain au adna wedhe. Jadi iki busur. Sing jenenge iki apa? Panah. Nek sing ngene iki apa jenenge? Busure. Nah, busur iki, busure panah iki gendewa. Ini ditekuk ditarik ngene kan ngedak. Lah jarak antarane busur panah karo kene iki sing jenenge qobi qasain. Dadi ngene ya. Iki jarak ketika beliau Nabi Mi'raj karo Gusti Allah. Ketemu berhadapan-hadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Atau adna, atau bahkan lebih dekat dari itu. Kun Qur'ane padha wae kuwi.
Jadi jaraknya sekitar semeter dari hadapan karo. Tapi gak iso mbok gambarno Gusti Allah ku ngene-ngene gak iso. Bila kafiyah wala bin haisor iku gak iso dilukiskan bagaimana bentuk daripada Allah gak bisa. Tapi jaraknya hadap-hadapane Kanjeng Nabi karo Gusti Allah kuwi sekitar 1 meter lah atau bahkan lebih dekat dari itu. Mulane au adna utawa lebih atau luwih edak daripada kopi kosen. Wes pokoknya kopi kosen wis jadi istilah kopi jaraknya kopi kosen au adna atau lebih dekat daripada itu. Ya, jarak busur itu kira-kira piro semeter dawane sisi kene karo sisi kene. Kira-kira semono ra? Kira-kira semono atau lebih dekat dari itu. Pas ketika Mi'raj Kanjeng Nabi ketemu karo Gusti Allah, jaraknya bahkan lebih dekat dari ayat berkata au adna utawa lebih edak, lebih dekat. Wa iya dalan ngukuhake nguasakake sapa Allah ngukuhake sapa Allah ing Kanjeng Nabi bil mukjizat iklan pira-pira mukjizat alat kang latuhsa kang ora bisa diitung apa mukjizat. Qur'ane wae ora iso diitung. Akeh mukjizat kan. Masyaqal qomar, unta sing nangis meneng. Pohon kurma sing biasanya dadi sandaran beliau Nabi ketika ape khutbah dadak di era sahabat digawekno mimbar terus wit kurma sing biasanya dilandeni dilus-lus iku gak tau dienggo. Nangis garung-garung. Wayah khotbah wong do gumun iki sapa sing nangis sapa iki kok nangis kok sampai Masjid Nabawi iku goncang. Gara-gara nangise wit kurma kuwi. Ya terus dineng kowe saiki meneng. Iki kula kangen kalian jenengan. Soalnya kangen. Biasanya didemek Kanjeng Nabi terus dilandeni Kanjeng Nabi terus lho karo Kanjeng Nabi wis digeno mimbar ternyata wis gak tau dienggo Kanjeng Nabi. Nangis garung-garung. Terus direrek Kanjeng Nabi. Lah saya tak pilihan kowe dadi tak tugel urip nang surga dadi panganan wong ahli surga potong-potong ngene. Yes milih dipateni ditugel dadi woh dadi wit nang swarga dadi wohe dipangani ahli swarga. Iku wit wae iso kangen. Lah kita sing menungso sing berakal ya paling tidak ya enak rasa-rasa. Mulane nek ora iso nek ora iso ngono kuwi kita berbahagia deh pas berjanjian. Pokoke seneng ae. Pemeneh nek pentole. Wa aufalan nyampurnaake. Wa aufalan nyampurnaake sapa Allah ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min khisalil kamali saking sifat kesempurnaan. Ma rupane ma barang. Ya jilu kang agung apa ayus takso arep ento den hitung apa ma. Kita tidak akan mampu menghitung kesempurnaan yang sangat agung yang tersemat pada beliau Nabi. Kita tidak akan mampu. Bahkan ahli balaghah pun tidak akan mampu, apalagi kita. Wong amatir-amatir sing maca wae bingung golek terkep. Ya apa meneh kita. Ora iso. Carane ya kuwi maca kitab ulama iki. Sayyid Abdurrahman Atibai. Ahli hadis. Wa tolan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi khamsan ing 5. Nah iki sing tak kandhani winginane surat Baqarah kuwi. Akhir dari surat Baqarah. Iku 5. Lam yukti kang ora paring sapa Allah hina ing khamsan ahadan ing wong suwiji qoblau ing dalem sadurunge Kanjeng Nabi. Yang mana pemberian Allah itu yang belum pernah diberikan kepada orang-orang terdahulu. Iku rupane Rabbana. Kuwi lho ayat wasilillahi ma samawati sak terus iki lho. Tak wacana tafsire wae. Ben ora dadi mantra-mantra ben dadi waca tahlilan tok kuwi ya ngerti karepe bareng. Iki dhisik iku asbabun nuzule tak wacana, asbabun nuzule. Iki tak wacana Khasiah Sawi, tak wacana Khasiah Sawi. Khasiah Sawi ku ya sing ngasih tafsir Jalalain 4 juz. Nek kowe pengen lebih penak iku kitab Sofatut Tafasir. Karangane ulama Syekh Ali Asobuni Mekah. Enak kitab iki. Ya bahasane gak serumit kitab-kitab dhisik, soalnya beliau iku ulama era iki. Kan itu. Jadi dhisik iku ana sahabat-sahabat sing merasa berat, terbebani berat. Soalnya kita nglakoni maksiat, bahkan kita kretek nang ati nglakoni maksiat iku tertulis. Mulane nang kene
Nggih. Wa in tubdu lillahi ma fi samawati ma fil ardh. Lillahi kutut dengan Gusti Allah. Ma utawi apa wae fi samawati ing dalam pira-pira langit wa ma lan apa wae fil ardi ing dalam bumi. Bagi Allah itu apapun yang ada di langit dan bumi itu milik Allah semuanya. Tidak ada terkecuali. Wa in tubdu andekan kita ngetokno sira kabeh. Ma ing apa wae fi anfusing mang tetep ing dalam awak diri kita. Minasui wal azmi alaih dari perbuatan-perbuatan jelek bahkan tujuan jelek kita. Autukhfu atau kita menyamarkan, merahasiakan perbuatan itu dari orang-orang yuhasib tentunya pasti akan dihisab. Yuhasibukum yukhbirukumullah bihillah. Allah akan tetap menghisab. Tapi kaum-kaum kuwi umat di era Kanjeng Nabi kuwi merasa terbebani dengan ayat ini. Kemudian dinasih. Tapi sifatnya Allah fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu may. Sifatnya Gusti Allah iku ya ngepura wong sing dikarepno tur ya nyiksa wong sing dikarepno. Berarti kita tidak punya hak untuk memvonis seseorang. Kowe ahli neraka dikafir-kafirno. Kowe wong musyrik mlebu ahli neraka. Oh gak. Kowe wong saiki kabeh-kabeh dinyak musyrik. Kabeh-kabeh wong talilan nang kuburan dianggap musyrik. Piye karepe? Jadi anggere musyrik kan mlebu neraka. Padha ngenyak, oh manggon neraka. Ora iso. Sing duwe sifat kuwi mung Gusti Allah. Wallahu ala kulli syai'in. Sifat daripada Gusti Allah iku sesuai kehendaknya. Apapun yang sesuatu hal iku sesuai kehendak Allah. Karek Gusti Allah bedike piye wis ben. Lah kita terus ikrar amanar rasulu, kita beriman iman coba rasulu bima dengan apa-apa ayat Quran kitab-kitab unziran yang sudah diturun ilaihi maring rasul min rabbi saking pangerane rasul. Wal mukminuna ora kok rasul-rasul sing iman, tapi kita umat Kanjeng Nabi sing iman iki yo ngimani apapun yang turun dari Allah Subhanahu wa taala pada rasul juga. Kulun bahkan semuanya. Iman billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulih. Iman terhadap Allah, malaikat, kitab-kitab wa rusulan pira-pira utusannya Allah. La nufariqu baina ahadin. Kita tidak membedakan satu di antara mereka. Min rusuli saking utusan-utusannya Allah. Mulane kita niku wajib ngimani rasul selawe. Lah nek wong-wong dhisik kan gak wong Yahudi. Nek ngimani nabi-nabi sing disenengi gak gelem ngimani Kanjeng Nabi. Wong Nasrani. Wong sing Nabi Isa iku didadekno dituhanno. Iku gak gelem ngimani. Kita mengimani semuanya. Kita tidak membedakan dia itu siapa. Tetap rasul. Mulane kita wajib ngimani selawene iku gegemblengan. Ora kok wajib apal jenenge gak. Nek wajib apal gegemblengan iki repot kabeh wong ora tau wong ora ngaji. Penting selawe secara global selawe. Nek Nabi kono sing berkata 100 piro? 24.000. Nabi 124.000 ada yang seperti itu. Wakilah seperti itu. kita tidak membedakan rasul-rasul sebelum Nabi. Sama kaya dene oleh bedakno wong-wong sing dhisik. Kom-kom mulane kita wajib ngimani kabeh iku. Wa qalu sing wong-wong dhisik, umat-umat sing dhisik qalu sami'na wa asaina. Muline wong dhisik qalu sami'na wa inggih kita niku mirengke napa dawuh jenengan, tapi kita ya maksiat. Iku wong-wong dhisik. Aja muni ngono. Tapi sami'na wa ata. Muni sami'na wa ata. Tapi kita ya mendengarkan apa yang beliau katakan. Kami juga taat terhadap beliau. Iku kita. Jaluk ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, dan kepadamu ya Rabb kami kembali. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Gusti Allah tidak akan pernah membebani, tidak akan memberatkan umatnya, tidak akan memberatkan makhluknya melebihi kapasitas kekuatan dia. Iku diyakini. Pokoknya setiap kali ada coba itu pasti kita mampu menjalani. Soalnya tidak mungkin Allah itu membebani sesuatu hal yang mana kita tidak akan mampu. Oh gak iso. Soalnya sifat Gusti Allah itu adil. Nek awak dhewe dikai coba kuwi pasti awak dhewe iso melewati iku. Dikai dalan. Ila usaha. Laha maka sahabat wa alaiha maka sahabat. Apa yang kamu lakukan itu akan bermanfaat. Apapun positif-positif, kelakuan positif-positif yang kamu lakukan itu akan bermanfaat terhadapmu. Wa alaiha maka sahabat. Dan sesuatu hal yang buruk yang kamu lakukan itu akan merugikan diri. Minasyari wajib.
Robana iki mulai dari iki. Hitung 5, mulane nekene khamsan, 5 iki mulai dari iki. Robana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Lah iki awak dhewe kena iki penak. Ampun panjenengan jabut nyawa kula Gusti nek awak dhewe dalam keadaan lali au akhtana utawa luput. Ya awak dhewe njaluke kuwi. Jangan sampai kita mati dalam keadaan lupa, maksudnya gak beriman. Nanti kita tetap dalam keadaan maksiat, ojo ampun Gusti. Dalam kita keadaan maksiat, melakukan salah, ampun panjenengan jabut nyawa kita. Iki wis kanggone kita iki. Kanggone umat-umat sik gak enek. Iki khusus kanggo kita, nabi karo kita. Nabi karo umat-umat kuwi. Nah sing dhisik-dhisik gak ono. Mulane iku dadi andalan kita. Sapa wae sing gelem iki sering di nek cara ulama iku ngandakno pokoknya ini sering-sering dibaca. Mulane ulama iku nyusun rotib tahlil. Nyusun rotib tahlil iki dilan rotib ben iso diapalno. Lah nek wis diapalno ya sithik-sithik kudu dipelajari. Lah nek sing jaman-jaman akhir kan nek sing kritik, lah wong kok tahlilan, dongane ra tekan, ora roh karepe. Lah kita sing dikritik ya padha ora roh karepe wis padha. Ya wis pokoke kira-kira gampangane ngono. Pokoke iku hal yang sangat penting lah, hadiah kado terindah dari Allah Subhanahu wa taala untuk nabi kita dan kita. Ora trimo iku tok, ora trimo paring surat ayat terakhir di surat Baqarah, tapi wa atahu jami al-kalim. Kita wacana jami al-kalim. Jami al-kalim iku tulisannya ringkas tapi syarat makna. Wa atan paring sapa Allah ing Kanjeng Nabi jami al-kalimi ing jami al-kalim. Walam yudrik mongko ora nemu sapa ahadun siji fadlahu ing fadilah Kanjeng keutamane Kanjeng Nabi. Lah jamiul kalim sing duwe Kanjeng Nabi tok. Nabi-nabi dhisik padha gak duwe. Maksudnya jamiul kalim iku kata-katane ringkas tapi mengandung makna yang sangat banyak, membutuhkan penjelasan. Uktitu fil hadis fudiltu ala al-anbiya bisitin. Uktitu jamiul kalim wa nusritu birrubi wa hilat li agonaim. Wa juilat li ardu tahuran masjidan wa ursiltu ila khalqi kafatan wa khutima bihin nabiin rawahu Muslim wa Tirmidzi an Abi Hurairah. Abu Hurairah jenenge Abdurrahman. Jenenge Abu Hurairah ku Abdurrahman. Jenenge Abu Hurairah ku Abdurrahman bin Sikhr bin Sakhr iku Abdurrahman. Ya wis pokoke terangane enek tak wacana. Mulai cara Kanjeng Nabi lebu iku langsung apa jenenge hajat iku ya ilang kabeh dipangan bumi kabeh. Wa kana la ono sapa Kanjeng Nabi lahu wa kana ono lahu Kanjeng Nabi fi kulli maqamin ing dalam setiap kedudukan indamu Kanjeng Nabi maqalun utawi pangandikan. Wa likulli kamalin minhu kamalun. Wa likulli kamalin lan duwe saben-saben kesempurnaan misalnya Kanjeng Nabi kamalun utawi ono kesempurnaan. La yahuru ora tau mutar-muter sapa Kanjeng Nabi. Ora tak khur. Dengan cara apa sing dingendikan iki gak mubat-mubet ngono lho. Gak mubat, bukan banyak bicara. Oh, omongane ngene malah ngene. Bukan diperpanjang apa. Fi solan ing dalem takon wala jawaban orang ing dalem jawab. Jadi tekoke ngene jawabe ngene, tekoke ngene jawabane ngene sesuai dengan pertanyaan, ora mubeng-mubeng. Kaya menyembunyikan kebodohan ben kaya wong pinter. Iku ya ana. Wong ngono kuwi. Kita kaya gak iso tapi digolek jawaban liya niku bento apa piye. Mun teko ditambah siji kudune loro kok golekno malah liyane. Diubeng-ubeng siji ki angka siji. Nek ditambah 0 ketemune obat-obatan. Dari jawab loro nak bar. Walaya julu lan ora tau ngucap apa lisane Kanjeng Nabi illa fi sawabin kejaba ing dalam bener. Lah niku illa wahyu yuha iku Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Wa ma asalan ora iso ngucap. Wa ma asalan ora iso ya, ora iso. Apa ayu kola arep ento den ucapno. Dan ora meh-meh apa ayu kola ora arep ento den ucapno. Fiman ing dalem wong
wasofa kang nyifati sapa man hu ing kanjeng wasofa kang nyifati hu ing man apa Al-Qur'an Al-Qur'an. Wa arab lan jelasake an fadhaili. Wa arab lan jelasake an fadhaili saking fadilah keutamaan kanjeng Nabi apa sing jelasno at-Tauratu kitab Taurat wal Injil dan kitab. Nah jadi di kitab Injil dan kitab Taurat itu Nabi sudah disebut. Mulane nang iki jenenge kanjeng Nabi nang kitab Injil iku jenenge Ahmad. Jenenge kanjeng Nabi nang kitab Injil iku jenenge Ahmad. Wa ani bin Abbas radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ismi fil Quran Muhammad. Nama saya di dalam Al-Qur'an itu Muhammad. Wa fil Injil Ahmad. Di dalam kitab Injil Ahmad. Wa fit Taurat Uhidu. Di dalam kitab Taurat Uhid. Wa inna masumitu Uhidan karena saya dinamai Uhidan. Kenapa saya dinamai Uhidan? Iya li ani uhidu ummati karena saya itu orang yang mempersatukan umatku. Aninari aku adalah orang yang akan mengambil umat-umatku meskipun satu dari neraka. Akan saya angkat ke semuanya. Iku umat. Iku nabi kita. Mulai kita santai wae. Akeh kena selawat ae. Akeh kena selawat. Nek gak tau ngaji ya akeh kena selawat. Wiridane kuwi pancen. Sallallahu alaihi wasallam terus sak akeh. Mane selawat niku kuncine kabeh nang selawat, Iku arep-arepane kita. Ya lewat ikilah, lewat ngaji ngene iki kita jadi mengetahui. Berarti kita itu memang benar-benar cinta dengan beliau. Nabi buktine ya aku ngaji tenan, ngaji kitab berjanji, ngaji kitab tiba mengetahui sifat-sifat Kanjeng Nabi. Wa jama'alan ngumpulaken sapa Allah Gusti Allah maring Kanjeng Nabi baina ru'yati ing dalem peninga ing dalem oleh ningali Kanjeng ing dalem antarane oleh ningali Gusti Allah wa kalamilan pangendikane Gusti Allah. Wis dikumpulno jadi kaya asyhadu alla ilaha illallah ana gathuke wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Adane ngono, syahadat ngono ana gathuke. Wa korona maksude kuwi maksude. Maksude wa jama'allahu lahu baina ru'yatihi wa kalamihi. Wa korona lan korona dadekno susah kita iki. Corona lan corona ya ora susah, kita dhewe sing dadi susah. Corona gak nggih susah. Wa corona lan barengake sapa Allah ismau ing isme ing namane Gusti Allah ma'asmihi ing dalam semertane asmane Kanjeng Nabi tambihan krana ngelingake ala uluwi maqamihi ing atase dhuwure kedudukane Kanjeng Nabi. Nama daripada Muhammad dan Allah dan Muhammad itu memang disertakan, dibarengno diwarna. Soale nggo ngeling-eling nek pancen kedudukane Nabi iku paling tinggi. Mulane kita niku yakunu Muhammad iku khairul anbiya wa takun ummatu khairul umam. Kita sing Nabi kita Muhammad iku sak api-apike nabi, bahkan pemimpin nabi, lah kita sing dadi umate iki dadi sak api-apike umat. Wa ja'alan dadake sapa Allah Kanjeng Nabi rahmatan ing alas kasih sayang lil alamina maring seluruh alam. Beliau Nabi itu kasih sayangnya sangat universal, menyeluruh kabeh. Wa nurul lan cahaya. Wa ma'lan ngebai bi maulidi kelawan lahir Kanjeng Nabi. Malang ngebai sapa Gusti Allah bi maulidi kelawan lahir Kanjeng Nabi al-quluba ing berarti sururon, apane sururon seneng. Mulane kita diwarai Said Abdurrahman Atibai nek awak dhewe berjanjian kudune seneng. Iki mulane sururon. Apane sururon? Seneng. Tingkahe wong sing melu berjanjian kudune seneng. Jangan sampai kita buang sifat galau kita. Buang ditepus pacar ya wis lah. Aku dhewe Kanjeng Nabi kok. Salah. Mane Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ya badrotim. Duh rembulan kang sempurna. Haza merkoleh. Apa badrut? Kula kamalen ing saben-saben kesempurnaan. Merkoleh ngopo? Madza ing apa? Yu abiru nembungake. An ulaka saking keluhuran panjenengan, apa sing nembungna apa magali pangucap ingsun. Antau tai panjenengan iku alladzi wong. Engkau ya Muhammad, engkau adalah manusia asyraqta kang nyinari panjenengan fil ufukil ula ing dalem pejajane dunya. Engkau adalah
orang yang menyinari alam raya ini. Ini Kanjeng Nabi. Pamahauta mongko ngliputi panjenengan bil anwari kelawan pira-pira cahaya kula dolalin ing saben-saben kesesatan. Engkau adalah cahaya yang mampu menerangi kegelapan-kegelapan. Seperti Kanjeng Nabi. Mulai sing duwe ilmu iku ya ilmu ki nur, sing duwe ilmu Kanjeng Nabi. Utawa ilmu diibaratkan cahaya, diibaratkan lampu. Nek awak dhewe iku edak karo lampu ngene iki, berarti awak dhewe iku kenek padange. Ini mulai nek usaha, nek pengajian iku lebih dekat dengan kiai ini. Usaha ngono. Toh nek pas ngaji ini lebih dekat, jangan sampai kita jauh. Nek ada mindip-mindip cahayane. Ketutupan wis sing ngarep-ngarep ngene iki. Aja mengguri. Karena aku sekolah iku gak tau manggon ngguri, manggon ngarep terus. Senajan turu. Betul manggon mengarep senajan turu. Ini cara ngendikan Mbah Jupri iku. Mbah Jupri iku ogak santri dakhili tapi koyok cah pondok, koyok santri dakhili, koyok pas nyantri nang Mekah. Mbah Jupri iku merantau. Tapi ana wektu nggo ngaji. Lah setiap kali ngaji ku selalu hadir tepat waktu, bahkan carane pancen saurunge kiai ini teko, iku wis teko dhisik manggon ngarep dhewe. Sampai dijuduli kancan, jenengan niku ampun teko dhisik. Kita niku didukani Abu Said Muhammad. Gara-gara jenengan teko dhisik, wong sing santri pondok malah kalah karo santri kalah karo santri kalong, kalah karo wong kampung ngaji. Iku piye didukani terus mundur Mbah Jupri. Ya wis. Iku diterok putrane. Gus Sofan iku ya haliyae padha ngger ngaji. Lah doktrine kula teng pondokne iku ya doktrine mbae ya kok ngaji pokoke, kudu ngaji. Ya senajan ngene iki pancen sandalem, gak tau ngrasakno mondok kula niku. Panggane ya anggere esuk nang sawah ngono kuwi panggan kuwi iku. Cuman wae mbae iku tau pesen wasiat iku wani dalem kudu wani melek bengi, Cung. Ateges kudu sinau. Nah iku ndelalah ogak mondok lah aku. Ndelalah ijek iso dikai wektu bengi. Kena enak kesempatan nggo buka-buka. Senajan gak paham. Prinsipku dhisik karo Muhtadi. Ndek kanca jeneng Muhtadi ku umure 43 jek Joko nang pondok. Jadi jangan bersedih hati. Di atas kamu masih ada yang lebih tua daripada kamu. Umurnya 43. Bah, aku masih nau. Gak tahu tak pahami. Butuh tak waca-waca tok ya. Ini kadang kalau tak pahami. Nah ya masa gak paham, dipahami masa gak paham ya butuh diwaca tok kuwi. Ya diwaca tibae kegawa sampai tekan omah. Kegawa seneng maca kegawa sampai tekan omah meskipun gak paham. Lah ono masih seneng maca, cuman juga masa gak paham kuwi. Gak paham. Ya seneng maca nek gak paham carane, gak paham. Cara memahami ku ya paham terus gang diluk lali. Gak iso eling ngene. Iku kurang. Cara kecerdasan iku ana pembagian, ana sing memang cerdas bawaan lahir lewat usaha, memang ana lewat usaha sinau terus eling utawa memang disinaoni terus diwacani terus mosok gak eling ya enak. Tapi iku sing dadekno apik. Semangate usaha kuwi sing kebukake dadekno fotoe ati mulane anak Ibnu Hajar, anak jeneng Ibnu Hajar, anake watu. Iku saya Imam Ahmad kuwi, Ahmad bin Ibnu Hajar kuwi iku kan yo kurang cerdas, tapi karena semangat belajar kuwi lah. Bahkan Imam Syafi'i sendiri ku pernah curhat karo gurune sing jenenge Waqi'. Imam Syafi'i, kelas Imam Syafi'i iku, mazhab kita. Ya syaqatu ila Waqi' su'ahifti. Wa arsyadani ila tarkil ma'asi. Wa alamani binal ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'a. Aksaqatu madul sampe curhat, aku ki curhat ila Waqi' maring guru sing jenenge Waqi'. Kok curhat apa su'ahifti? Eleke apalanku. Gak iso cedak, gak nyantel lho ngapalno. Nyantel lali wae. Farasada. Kemudian guruku sing jenenge Waqi' emang memberikan petunjuk terhadapku. Ngeki kandan lah, ngeki wasiat ni ing ingsun kepadaku ila tarkil ma'asi, untuk meninggalkan maksiat. Carate kuwi, pengen cerdas, pengen elengan kudu meninggalkan maksiat. Istiqal sih saya. Wa a'lamani lan beliau juga memberitahu padaku bi anal ilma, bahwasanya ilmu itu nurun. Cahaya. Zaman saya iki yang ilmu iku nurun. Ilmu iku nurun, ya ilmu ya nurun. Ilmu iku cahaya, ya ilmune ya kualitas kita iki nurun wae nurun.
Wa nurullahi la cahayane Gusti Allah la yuhda tidak akan diberikan, tidak akan ditunjukkan li asin bagi orang yang bermaksiat. Mulane nek kita maksiat iku imane dicabut. Nek iman dicabut lah nek pas kita nglakoni ngefleng ngombe dicabut modiar nang kuburan wae. Diobong ora neraka. Mulane hati-hati aja sampai kita nek iso aja sampai ngono kuwi. Nanggake nek kita nglakoni dina iki gak iso nglakoni apik, nanggake disusuli nglakoni apik. Masih ditambeli, Mas. Guna beli. Wa biklan klan panjenengan istanar. Wa biklan klan panjenengan istanar. Bersinar apa kaunu alam raya ya alamul huda. Wong kang dadi genderane keapian. Binuri kelawan cahaya wal inamilan kenikmatan wal ifdhali lan keutamaan. Sebab engkau ya Rasulullah alam raya ini menjadi terang. Sholah mugi paring rahmat ta'zim alaika ing atase panjenengan sinten Allah Gusti Allah Rabbi rupane Rabbi pangeran ingsun daiman hale selawase abadan. Ya iki kaya kuwi lho, kaya sing duror sing walanal busra bisatin mustamirin laisa yang fat hayatu utina atuan jama'al fakhrul mu'abbad. Apa sing duror kuwi? Nadam makhluk kiame abadan ing dalam selawase mahal berkari ing dalam semertane waktu esok wal asori lan waktu sore. Semoga solawat penghormatan tercurah bagimu ya Rasulullah selama-lamanya. Mulai dari pagi bahkan sampai sore, semua waktu. Wala jamil alilan ing atase sekabehane keluargane Kanjeng Nabi wal ashabi lan sahabate Kanjeng Nabi rupane man wong. Sahabate Kanjeng Nabi ku sapa? Man wong. Keluargane Kanjeng Nabi ku sapa? Man wong. Meskipun ada yang mengatakan ulama iku nek sing jeneng alun nabi yo al mukminin, wong-wong sing beriman. Tapi ada yang berkata, enggak, tapi turunan dari Bani Hasyim, Bani Muthalib. Wal ashabilan sepira-pira sahabat rupane man wong. Qad khassa kang wis nertentokake hum ing wong. Yang mana mereka semua sudah ditentukan oleh Allah, sapa sing nertentokno Rabbul Ula, pangeran kang luhur bikamalin kelawan sama. Mulane ciri khas Ahlussunnah wal Jamaah iku selalu menghormati alun nabi rupane saiki para habaib lan menghormati semua sahabat. Ini menjadi pembeda antara kita kalih Syiah. Mulane enek kita menghormati kabeh, tidak membedakan siapapun. Keluargane Kanjeng Nabi nggih kita hormati, rupane para habaib. Sahabate Kanjeng Nabi kita imani semua, kita hormati semua. Tidak ada yang dibedakan. Beda nek Syiah. Nek Syiah sing digonggongno iki Sayyidina Ali. Iku Syiah. Lah mulane pembeda antara kita karo Syiah iku kita harus menghormati semuanya. Bahkan habaib sing gak alim iki tetap kita hormati. Soalnya pada tubuh beliau mengalir darah suci Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masalah habib itu tidak pandai, oke enggak apa-apa. Kita tidak ikut enggak apa-apa. Tapi kita wajib menghormati kuncinya kuwi. Jangan sampai kita mencibir. Ya cara ngendikane Mbah Maimun wis anggap wae habaib iku para habib iku kaya Quran suwek. Suweke Quran lah iku masa Quran kudu dideleh nggon sing dhuwur, tetep kita hormat. Iku menjadi pembeda. Lah alhamdulillah Ahlussunnah wal Jamaah sing nang kene iki ditakdir Gusti Allah urip nang Indonesia. Lah urung enek Indonesia Mbah Hasyim Asy'ari, Hadratus Hasyim Asy'ari iku gawe ada sing jenenge Nahdlatul Ulama. Mulane wong Islam nang Indonesia Ahlussunnah dijenenge Ahlussunnah wal Jamaah An-Nahdliyah. Ngono lho. Ya iki secara global ngono. Wis iki wis katam. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Iki engko tak langsung donga. Dongane gak tak maknani. Tak jarak berjajar gak tak maknani padha wae. Sebenarnya kita ikhlas pokoke manut apa sing kekarepane ulama manut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sahbihi wa sallam. Ja'alana Allah wa iyyakum mimman yastaujibu syafa'ata wa yarju rahmatahu wa ra'fatah. Allahumma bi hurmati hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi salikin ala manhajil qaim. Ij'alna min khiyari ummati wasturna bi dhaili hurmati wahsyurna gudan fi zumrati wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati wa ahyina mutamassikina bi sunnatihi wa ta'ati wa amisna ala hubbihi wa jama'ati. Allahumma adkhilna ma'ahul jannata fa innahu awwalu man yadkhuluha wa anzilna ma'ahu fi qusuriha fa innahu awwalu man yanziluha warhamna yawma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamha. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah. Allahumma rzuqna ziyaratahu fi kulli sanah.
Allahumma rizqna ziyaratahu fi kulli sana wa la taj'alna minal ghafilina anka wa la anhu qad rasana. Allahumma la taj'al fi majlisina hadha ahadan illa ghasalta bima at-taubati dhunuba wa satarta bi rida'il maghfirati uyuba. Allahumma innahu kana ma'ana fi sanatil madiyah ikhwanum mana'amul qada'u an wusuli ila mithliha fala tahrimhum min tawabiyati sa'ati wa fadliha. Allahumma arhamna idha sirna min ashabil kubur wa wafiqna li amalin salihin yabqa sanau ala mamarrid duhur. Allahumma jalna li alaika dzakirin walina ma'ika syakirin wali yaumi liqa'ika minadz dzakirin wa ahyina bi ta'atika mashghulin wa idza tawaffaitana fatawaffana ghaira maftunin wala makhdhulin wa khtim lana minka bi khairin ajmain. Allahumma ighfirna syarradz dzalimin waj'alna min fitnati hadid dunya salimin. Allahumma ij'al hadir rasulal karima lana syafi'a warzuqna bi yaumil qiyamati maqamar rafi'a. Allahumma askina min haudi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syarbatan haniyatan la nadma'u ba'daha abadan wahsyurna tahta liwa'ihi godan. Allahumma filna bihi wali abaina wali ummahatina wali masyayikhina wali muallimina wa dzalhu bi alaina wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka mujibud da'wat wa qadil hajat wa ghafirud dunubil khati'at ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallama subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.